Wrihanala kula Raden iki negara Wirata geger mongko sing bakal diadhepake iki wadyabala saka negara Kurawa negara Ngastina ateges wong-wong Kurawa inggih Raden iki para kadang-kadangku enggal ungsekna supaya Singidan aja nganti kecekel dening para wadyabala saka negara Astina. Aku tak ngungsi golek keselamatan ing satya kang ngambek martatama nyuwun pangapunten Raden paripaksa kula ngadeg wonten ngesanipun Raden Utara ngilangi Subasita kowe menawi panjenengan badhe nglincati ing paprangan ateges panjenengan menika ngucir iki mungsuh ora sembarangan ora sebaene mungsuh sawangen kae ana gendera sing gambar gajah kae genderane Prabu Duryudana kae gendera sing ana panah metu genine kae genderane Durna kae ana panah sing gambare srengenge kae genderane Dipati Karna kuwi nggone wong sekti mandraguna kabeh kowe mungsuh karo wong Ngastina padha karo sunglung mlebu geni luwih becik sumingkira ayo ngungsi golek papan kanggo Singidan Raden panjenengan putra Nalindra ingkang minangka dados betenging negari kenging menapa nembe mbresani wujuding gendera teka miris menika ditisipating lho kowe malah wani karo bendaramu dhewe estunipun mboten badhe wantun namung menawi paduka mboten wantun wani adu arep kalian wadyabala Ngastina ateges panjenengan menika soroh negari Wirata badhe dipun pasrahaken dhateng negari Ngastina ora kaya mengkono ning nganggo petung yen panjenengan mboten kersa kula ingkang badhe jumeneng senopati kena dadi senopati bisa ngalahke Utara kula ladosi Wrihanala lha kok aku tok bondo kaya ngene iki karepmu kepiye ingkang dados senopati kula Raden kula ingkang badhe ndepani negari Wirata iya aku rumangsa kalah karo kowe aku manut
sakreh perintahmu. Yen mekaten monggo Raden, kula ingkang badhe majeng wonten ing paprangan, kula ingkang minangka dados senopati Raden. Yo, ning bandanku Uculana, nggih monggo panjenengan kedah ndherekaken dhateng kula. Yo. Raden, menika wonten setunggaling wit randu alas panjenengan kula aturi mendhet buntelan ingkang kados dene pocong, kula aturi mendhet Raden. Aku ki anak ratu tok kon penekan piye to? Senopatinipun menika kula kersa menapa mboten? Oh ya, manut tak peneke. Aku menek wit randu alas bareng tak gawa medun iki isine gaman pusaka sing ampuh-ampuh. Inggih Raden, menika pusakanipun Raden Janaka. Lho. Kok kowe ngerti? Kula menika rumiyin abdinipun Raden Janaka. Oh, ngono. Lah iki kok ana panah sing bidore murup menika Kyai Pasopati. Oh ngono. Iki kok ana panah sing gedhe ireng. Panah apa iki? Menika naminipun Barga Warastra. Barga Warastra tegese paringipun Sang Hyang Bargawa utawi Begawan Bargawa ingkang sakmenika sampun jumeneng minangka dados geneping dewa keparap resi utawi Bathara Rama Parasu. Lah kok ngerti temen kowe? Oh ya iki kok kowe dadi ngerti pusaka? Inggih Raden, pramila mangke badhe prisa piyambak monggo wadyabala saking negari Ngastina dipun papakaken. Ya yes ngono ayo tak tutake. Oh
Durna, kula penemban. Ora nduga banget. Iki atase wong wandu lah kok dadi prigel temen nggone ngolah jemparing. Ora sebaene Wadyabala seka negara Ngastina bubar mawut merga pengamuke bocah wandu. Ayo padha diperpeki Durna. Monggo kula dherekaken. Kula penemban. Lah kok iki ana panah banjur temancep ana ngarepan aku, mongko yen tak rasake kaya dene wong kang sungkem marang wong tuwa. Durna. Oh. Kula nggih gumun. Panah kok aniku sing mbiri kok keple-keple. Iya panah ki ora apa-apa kaya ngono kuwi. Penembahan menapa panjenengan boten presa? Sinten ingkang saged nglampahi ngaten menika? Menika kula boten pangling. Menika putu kula pun Arju. Aja tok bacotake. Iki paukumane kur kari kurang sak siliring bawang. Aku wis ngerti yen iki lelakone putuku karya Basuki nggir pun yang bakal kundur ana ngental kondo. Kula badhe pangsul wonten ing Saka Lima. Ayo Durna.
Wija Kangka kula Diwaji aku ndho nrimo karo kowe. Kowe wis bisa nyelametake karo aku. Jalaran putraku Seta wis bisa mateni si Susarma sing rikala semana merwasa marang aku. Banjur katon padhang tetrawangan ing negara Wirata. Kangka nyuwun pangapunten sinuwun estunipun ingkang saged mejahi Susarma menika pun abilawa. Kowe aja ngawu bawur. Bilawa menang karo Raja Mala kuwi rak tanding ijen padha ijen. Iki gelaring perang. Prajurit ora mung sethithik. 1000 prajurit. Mongko Bilawa wong desa tangeh bisa ngerti gelaring wong perang. Tangeh bisa nyelametake Yaswaku yen dudu putraku si Seta sing wis mangerteni olah gelaring paprangan. Aduh, sinuwun kepareng nyuwun agunging samudra pangaksami. Kula badhe matur ingkang saknyatanipun ingkang saged ngluwari paduka menika namung pun balawa saya radong. Aku bombong karo anak-anakku. Jalaran si Seta wis bisa mateni Susarma. Banjur Utara bisa ngundurake kridane wong Astina. Ndadosna kawuningan Diwaji ingkang saged ngunduraken mengsah saking astinipun Wrihatnala. Saya ngayawara kowe. Ming wong tukang jingklak-jingkli, tukang joget, tukang nabuh gamelan kok iso perang. Biasanipun menika latihan karate. Latihan karate piye? Aku ora percaya. Aku ngalembono Seta tok ungkuli nganggo balawa. Ngalembono anakku Utara tok ungkuli nganggo Wrihatnala. Kowe wis nyenyamah kawibawaning Ratu Wirata. Iki wis luput mungging negara. Estunipun mekaten Diwaji. Was keparat. Kowe ora iso mareni nggonmu ngeyel, nggonmu ngungkul-ungkuli karo Ratu wani ngeyel merkejel keprok paidon sirahmu bener. Kenang apa tinimbang uripmu sengsara ana ing negara Wirata? Ayo lunga wae Kangka. Kangka ayo lunga wae. Pandhu
Aku melu kowe. Lho. Kangko tak kepruk paidon gedhe putih mongko balo nyebut jenenge aduh putuku Puntadewa. Punggar. Aduh, putuku Puntadewa. Lah kok bisa temen kowe lele. Iya ngene iki wong tuwa sing tuwas kokean umur. Ora iso mulat marang kahanan. Puntadewa, kowe mung dadekke lurah pasar. Lah iki mau sing dadi guru krawitan ki sapa iki? Kula Eyang Pun Arjuna. Jebul kowe pinter ngrawit ya Arjuna. Inggih, Eyang. Lah iki sapa sing tukang makani jaran? Kula Eyang, kula ingkang wayah ponak kula Eyang. Oh, kowe sing cok makani manukku sapa? Kula ingkang wayah Sedewa Eyang. Oh alah, putu-putuku Pandhawa. Lah banjur sing dadi jagal aku sing dadi Balawa. Oh alah, putuku nggir. Kaya ngene iki tuwa sing mamak ora waspada ya kaya aku iki nggir aku dadi putuku tak sia-sia. Aduh, dosa apa sing tak sandang Puntadewa? Aku iki ratu sing njlema
Aku mah tak kepruk paidon. Aku salindri kok malah asujune banjur pun yang preso yen kowe mau Puntadewa jalaran ngerti getihmu putih mongko sak jagat rat pramudita ranana menungsa sing duwe getih putih kejaba Puntadewa inggih Eyang menika Kaka Prabu Puntadewa aku meneng wae mau wah kuwi rak nggon lambene tok kepruk mau dadi omongane angel ora metu gedhi iya Sena aku nedha nrimo banget putu-putuku wis bisa nyelametake negara Wirata saka pangamuke Ratu Trigarta lan saka pengamuke wong-wong Ngastina Seksenana besok yen nganti tumeka perang Baratayuda perang gedhe bondo nges apa bondo Wirata bakal tak sramakake kanggo ragat perang Bratayuda aja nganti ana senopati sing manjing ana ing payudan yen putra Wirata durung entek sirsiran jagat saisine. Iya kaya ngene iki sing jenenge lakon Wirata Parwa lakone wong Wirata nggih. Wis paripurna lakon Wirata Parwa muga-muga kabeh tansah manggih katentreman rahayu sak lawase. Kabeh diparingi panjang yuswa ingkang barokah. Paringi rejeki ingkang thayyib. Tundone bisa ayontem ayem tentrem anggone mangun brayat kulawarga mahanani tata titi tentreming jagat mula kang saka kuwi sesanti jaya-jaya jayanti rahayu kang pinanggih lawanging Brajanala enggal ditutup nggih. Mekaten lan semanten lepat nyuwun pangapunten kula pungasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.